kala mendung Rame-rame ramtes malang-malang butuh rapes tuntas mereka mendung. rawe-rawe rampas malang-malang putung rampas tuntas kala mendung Rame-rame ramtes malang-malang butuh rapes tuntas mereka Regetek ahuk yo. Ya, ya, ya. Ayo. Ya. Yes. Ya. Os. Ha. Oh ya. Ya. Oi. Oi. Nah, ya. Lele. Oh, Lele. ya. Lele. Ya. Ya. Ayo. Oh yes. Ya. Satria Tama netepi ingkang sumpah prajurit dadiya bela bangsa wilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa Aduh. Oh Jumangkah ing yuda sang satria Tama netepi ingkang sumpah prajurit
dadi bela bangsa kilata ing nyawa dadi prataruna kusumane bangsa. Ayo, ayo. Sampun gatur menika Rampak Buta. Nggih. Rampak Buta saking Kudu Lestari. Oh nggih. Ana sing kaya raimu lho, Hen. Ana sing kaya raimu kaya Sing endi? Sing nak putih iki. Iki. Kurang ajar aku tok padake babi, Pak. Babi. Iki. Lah, iya, Pak. Serempet-serempet iki anyar sing iki. ngene. Anyar iki. Iki tak kaya Heni. Iya. Bayar royalti kene wis. Ora bayar royalti omong bae. Nah, langkung gayeng menika Rampak Budruk sampun medal. Badhe satur pasukan wonten ing ngarsa jenengan dhewe sami sagung para pamirsa. Ya Mas ya. Dikasih lagu-lagu yang enak di hati. Apa cinta pertama di Malaysia? Wah. Ngelek ke zaman biyen ya Hen ya. Heeh, zamane aku dadi TKW. Dadi TKW, aku dadi TKI biyen. Biyen tukang gosrok WC. Saiki ya sing padha wae uripe Sing padha ngene. wae. Berarti ra ono kaceke. Ra ono kaceke belas. Ya nasibmu. Ya. Saiki aku serang ngarit to sapiku tak lempit pisan. Dilempit nang isor kasur. Heeh. Ya semoga. Bayang-bayang sungguh indah rasa cinta yang pertama. Enak cok. Malam panjang, malam minggu, malam yang kutunggu-tunggu, rasa ingin bertemu. Cinta pertama bersemi, bulan bintang jadi saksi, saling mengikat janji. Yang ku rasa hanya cinta, cinta
Selamat di Malaysia. Malam panjang, malam minggu, malam yang kutunggu-tunggu, rasa ingin bertemu. Cinta pertama bersemi, bulan bintang jadi saksi, saling mengikat janji. Yang ku rasa hanya cinta, cinta pertama. Iya. Leren sik kedenge do ambekan, Mas. Mau rambekan mau. Mau rambekan mau ndadak ditahan. Ya maklum lagu lawas tadi rada lali. Lagu lawas aku Lali. Sing lagu anyar anyar ora iso rapal. Ya. Aku 30 dina rapane leng tenan aku, bingung. Biasa amnesia, kejeduk tembok mesti. Ya bali bae. Ngarit. Iya, ngarit tadi. Ngarit Mas Ceto hasil. Ya, disambung apa Mas? Aku nawani iki sing ngendang. Sing ngendang kon mau sing nggawa gedruk dadi njaluke lagu apa? Nek ra dituruti adoh-adoh tekan kene lho. Iki Iya. plat AA lho Mas ngene iki. Kene lawane AB. Plat AA ya. Wis mlebu Purworejo ra krasa. Ra Jadi ada di krasa. antar provinsi. Oh, iya bener. Ya. Apa Mas jaga jaluk apa Mas? Mbok ki nyang-nyangan kon nang pasar. Ikhlas. Terima mudhun timbang lerati. Wonge curhat iki. Velocity sik. Ya, ikhlas Mas. Ya, dikasih seseringan kudu lestari. Trimo mundur timbang loro ati
gawe susah karepe wis ngajak pisah karo aku wis ra karep omah nangis aku isen senadyan lara ning batin aku lila bisa ganti lahir batin tresno sing rembuyung saiki wis dadi garing aku lilo pisah kanthi lahir batin mundur timbang lara ati tak koyak monggo wis lali pancen wis nasibku nandur becik cukur leko cilarani trimo ngalah aku wis ra betah tak tangisono malah mong gawe susah karepe wis ngajak pisah karo aku wis ra karep omah nangis aku isen senadyan aku lila bisa ganti lahir batin tresno sing rembuyung saiki wis dadi garing aku lilo pisah kanthi lahir batin aku lilo pisah kanthi lahir batin ya mas tarik ya mas 3 2 1 udah lestari. iya aho Woi. Ayo. iya iya Ayo. Yuk. oh Oh yes. oh ya
A. A I A. Yuh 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 yuh. Yuh. Argate. Aduh. Oh. Ya, sak menika mangke prahipun. Nggih, rampak buta. Rampak buta. Gedrek kuda lestari. Nah, sampun kabeh arsa ngene. Nggih, apa pokoke nek kepenak can yo ming sedilit ya, Mas. Ya ora ngerti aku. Oh kok ora ngerti, iki mau gedruke kan yo penak ya nduk ming sedilit. Bener. Ning nang kuping mak peng. Heeh. Saiki sepating iku. Tekan utek. Bisa mangke kalajengaken Bapak ingkang salajengipun lumantar kuda lestari wonten Bapak Putra Kreasi Nggih. ingkang badhe marak sowan caros atur pasugatan wonten ngarsa cingandika sami sagung para pamirsa. Kepareng ngambreksani samangke kanthi hikmat tesih wonten isih rong bapak Mas. Hah? 5? Ya ampun. Terus esuk Selasa. Oh terus ipul sing arek neruski sing